perjalanan ke spot mancing ini. Oi. Teh. Kono opo kene? Hah? Kono opo kene? Mending kok kono ae, yo. Kesel sampean malam. Ngono ngono kuwi lho, ngono kuwi lho. Pancinge nyangkut nek ranting-ranting ini. Kayle iki jane dicangkut nang ngono ne, Kang. Aduh. Wis. Belum narik ikan sudah lemes. Rotok kempes wetenge. Nah, tapi mencet ceklek. Ya ku ya sana. Anu de plentir ya, Kang. Tak konokno. Ceklek ya susah. Daripada engko. Masuk ke dalam ternyata buntu. Paksa kembali. Gue golek manuk penak ini. Rumput tok. Tapi jero gak sampean dikit ta mancing, guys? Mancingan banyak gede. Ayo banyu cilik tak masih kok roto temen banyu ini. Nyangkut. Ayo diwasi kok rupane kok beda ndak kaya ning kono diwasi malah peteng banyune. Hati-hati nyembalik. Iki wis. Apa dur kono ya, Kang? Laku rono ae lah. Iya, Kang. Iya. Sing tak pikir ning kene mau, Kang. Apa kene ae? Coba sik. Halah, kuwi. Enek sepote kuwi. Tapi yo ngrem nebas sik kuwi. Aduh, sik tak noto pancing. Halah, lah. Belum narik ikan sudah lemes. Nah, perjuangan pemancing mencari spot. Spotnya sudah pada rimbun. Tidak ada orang mancing di sini. Sepertinya ada potensi di sini. Hei. Setidaknya meleburin ini ada asile ngono lho, Kang. Ndak iwak tawi kan. Tergantung. Tergantung. Lah kuwi masalahe. Oke, mau lanjut pasang piranti dulu. Belum di setting tadi.